kersane Rama iki Bathara Pancong rumangsa kaya iki Sendamayan wadilae kula udah ana sandal amangsa sirang ngomongane tenang ora Pak nuwun pangapunten Cajung Duka ingkang kathah para ngantos kumawani ulur juga dumateng panjenengan katemben memuji wonten ngersanipun Gusti malah kapara sampun kumawani ngrawuhaken dumateng panjenengan wonten salebetipun taman jalaran ing kahyangan Salendra Bahwana wonten sawenehi Hapsara lan Hapsari ingkang sampun kumawani andum sinisian jagat pasisane Pak jeneng kita iki tak diworan apa pancen ora Kongkong boten kirang-kirangan genipun kula ngerteni nek sedaya para wau boten mendho malah tansaya ndra banjur perangane Pak nanging sapa sing sepatu andung sing boten sanes yayi Bathara Srisatuna dalah yayi Bathari Sri Bathari Sri Bathara Srisatuna banjur sapa sing nganjaran padha tindak andung Iki mas lepas nong berarti. Kowe ayu jangan eleng kali duduk nang bapak Ora sangsaya ndola sangsaya. Baton wong ayu ora jalo lintang karo